gumuruh campur sarane tetep kuking lampe kuda lanti panggapok sara tambur keperi suling lan trompet yung mawurahan kadya belang kosong weh ayo coba kaya apa ulah kapri gelar mungkir wala satriya dudoke kapri gelar monggone olah kanuragan ana sajroning alun-alun manuk usah Uda Patra Yuwana manweh trengginas maneh Jroning rananggana angleti prangkamane kanggo sodoran pentule cecer cucu ing ayuda ora rame ngebaki jroning palagan Ayo ker Uda Patra Yuwana Mas Limat Batang Sare Tulungagung Bending ngongkong tengara budaling wakya manekir gumuruh
campur bersarane betebuking lampe kuda langwi panggopo sertambur keperi suling lan terompet upyong mawurahan kadya bele angkasa jangkep cacahing wonten sekawan weh nang nggih kuda patra yuwana pun kang putra katon bagus pasuryane wan yang kerdur kaya mangene wan wes he Jos sing sareh lan uga ditata barisane ya Ger boy ya oh hey ya no hey ya op nah bergoyang bersama kuda patra yuwana ngagem para dulur-dulur Sekar Arum
Kanuga Turangga Jati budaya. Piye-piye aku ayu mas. Oh iya iya iya. Apa tenan aku manis mas. Oh iya iya iya. Zaman saya rame kudune saseru bengi. Jong enti Nuruti senange ati. kadang cilik arane tipung Bareng dilirik atiku bingung. kembang kawatarane sitor. Yen ra kuat mundak gemeter. Imane kapilu karo aksine. Ayu manis dikuku jabule lames. Ugi kagem painipun Pak Sikus PLN ingkang mapan wonten ing Leladan Watik Reca Jatimulya. Asik monggo Pak Aman bergoyang. Piye-piye aku ayu mas. Oh iya iya iya. Apa tenan aku manis mas. Oh iya iya iya. Zaman saya rapi kudune seseru bengi. Jong enti Nuruti senange ati. kadang cilik arane tipung Bareng dilirik atine bingung. kembang kawat arane sitor. Yen ra kuat mundak gemeter. Imane kapilu karo aksine. Ayu manis dikuku jabule lames. Goyang titik. Oh. Yo, hey, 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 hey. Yo, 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 lo, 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 lo. Yo, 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 hey, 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 hey. Yuk, yuk. Lah. Yuk. Ya. Yuk. Yuk. Das. Yuk.
Yo, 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 yo. Ah, lo. Yo, yo. Ya Pak. Nengge para satriya-satriya Kudha Patra Yuwana. Padha sing ati-ati ya ngger ya os. Kilo base men Pak Sikut. Oh. Ah. Dikepenake goyangane ngger yo dulur-dulur ingkang mapan wonten ing Keleladan Pati Reja Jatimulya bergoyang kembali siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu matur gunging panun Bapak Heru kalian Bu Darmi selaku tuan rumah wonten siang punika sarengan Kudha Patra Yuwana siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu
Yuk, yuk. Oh ah. Ha he. Oh ah. Ha he. Lo lo. Oh ah. Ha he. Oh ah. Ha he. Lo lo. Oh ah. Ha he. Oh ah. Ha he. Lo lo. Oh ah. Ha he. Oh ah. Ha he. Yuk, yuk. Oh ah. Ha he. Wah. Dah, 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 dah. Ayo lo Mas Kancil. Ganti Vivi monggo gimana? Ah ah. He he. Da ya. He he. Da ya. He he. Da da. He he. Da ya. Op. Ya ya ya. Ya ya ya. Dos. He. Oh ah. Ha e. Oh ah. Ha e. Oh ah. Ha e. Oh ah. Ha e. Oh ah. Op. Wasgen. Prawadya bala kuda patra yuwana sing ati-ati man anggone makarya ger. Jos. Gandos ger. Oh. Oh. Nah. Jos. Yo. Monggo Pak Lo. Pak polisi monggo. Ha hey. Ho ah. Ha hey. Ho ah. No. Ayo pan siji lo siji diaturke sing alon-alon wae, Ger. Oh ah, oh ah.